Hai kabeh. Informasi lan layanan analitis ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Ayo kang katon ing saben indikator ing liyane rinci setitik luwih. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Kita propose kanggo nimbang saben parameter saka organisasi scrupulously. Saiki ayo nganalisa indikator dasar utama perusahaan dine Brands Global Inc. ticker DIN. Review iki digawe nggunakake informasi ing April 09, 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan dine Brands Global Inc. kalebu subkategori Public Catering, 56 organisasi njupuk bagian ing comparison, iki banget wakil. Kita bakal weruh pancasan digawe adhedhasar asil video. Asil saka bekanggo perusahaan ing pitakonan, 6,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika, 2,5 terms. Yen katon sacara wiyar, ing pasar saham umume. Kita bisa nyatet yen skor rata-rata kanggo pasar saham AS kanthi jumlah 1,9 poin. Marang skor 6,5 terms kanggo dine Brands Global Inc. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan dine Brands Global Inc. lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing ing 12 sasi enggo bareng dine Brands Global Inc. nuduhake dinamika minus 56,6%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 3,4%. Iki ora cetha nuduhake apa, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan dine Brands Global Inc. punika $29 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $622 miliar. Dine Brands Global Inc. duwe bagian 0,047% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku minus 0,21 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $40 miliar. Dine Brands Global Inc. nuduhake minus 0,539%. Bandingake saham sing dikuasani saka kapitalisasi pasar lan neraca, kita bakal weruh ing ngisor iki. Nuduhake dine Brands Global Inc. ing subkategori nalika netepake nilai ijol-ijolan, yaiku 0,047%. Regane buku minus 0,539%. Iki 1,247% kurang saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori. Olo, minus 1 poin. Organisasi analisa ora duwe kewajiban finansial. Asil ing tingkat kewajiban utang perusahaan, apik banget 2 terms. Rasio rega pasar perusahaan kanggo laba yaiku 4,7. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 27,3, yaiku 83% luwih murah tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Taksiran rega ijol-ijolan kanggo indikator bati dibandingake karo organisasi subkategori, apik banget 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $63 mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $79 mayuta-yuta. Iki 26,1% luwih saka tokoh saiki. Taksiran indikator media WI mangsa mbadhe ing comparison karo ing subkategori, apik 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo imbangan revenue punika 0,4. Rata-rata ing subkategori 2, yaiku 80% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, apik 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $810 mayuta-yuta. Revenue nerusake kanggo 12 sasi sabanjur samestine $1.02 yuta.
kang 26% luwih saka tokoh saiki. Taksiran prakiraan indikator sales mangsa dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates punika 7,7%, karo rata-rata ing subkategori 7,3%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 0,5%. Asesmen untung dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Pangsa perusahaan ing babagan jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,043%. Sing 9% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Iki nuduhake beda antarane rega exchange perusahaan saiki dine Brands Global Inc mbok menawa menyang revaluation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika 296 $. Lan ing subkategori ana 271.000 $. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 9,2%. Evaluasi volume modal pasar saben pegawai dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Mediawii saben karyawan individu saka perusahaan punika $63,400. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $9,900. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 538%. Taksiran mediawii saben karyawan individu dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Bagian saka dodolan saben karyawan individu saka perusahaan punika $819,000 ing subkategori $137,000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 498%. Prakiraan saka bagian revenue saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Enggo bareng cendak 18,9% karo rata-rata subkategori 3,1%. Iki regane saka remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 25% kanggo perusahaan dine Brands Global Inc. Dene kanggo subkategori tataran resi 14 kurang luwih 35%. Rata-rata securities saka subkategori sing rega luwih saka perusahaan dine Brands Global Inc. Rega saham perusahaan saiki udakara $18.78. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $27.34. Prabdan antarane taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 46%. Ayo kang katon ing tabel pesenan kasedya kanggo Everyone, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru markets. Akses menyang meja supaya pancen free lan free, link ing komentar pinned. Minangka asil analisis saham perusahaan dine Brands Global Inc. Sistem rating referensi guru markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan tuku kanthi rega $18.77 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane relatif dhuwur. Pambiji perusahaan kasebut nggunakake model penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing pukul 21.06. Mandeg mundut disetel ing pukul 16.48. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur kesepakatan ditutup kanthi mandiri ing pungkasan dagang tanggal 9 Mei 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker punika pesenan ngedol wawas. Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki.
Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Urutan ngelawan tetep otomatis. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets.